Ubur-ubur ikan lele, piring TV menyala le. Asik. Neng sore. Oke, neng sore. Live mesane kayak HP ini kok. Nalikane udah nipis mung kelingan sliramu wong manis yatan bisa tak selaki nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri saya lanut anyembrung yet titan saya nglangut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes lo neng pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe anyangga tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dada wis tak trimo najan lara tak simpen nganti pupusing nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darjane wong liya nalikane udan nipis mung kelingan sliramu wong manis nyatan bisa tak selaki nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri saya lanut anyembrung yet titan saya nglangut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes lo neng pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe anyangga tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dada wis tak trimo najan lara tak gawa nganti pupusing nyawa lilo aku kudu lilo sliramu
Matur suwun.